Bapak Ibu duwin sedherek ingkang kinasih, salam tentrem rahayu wonten ing kita sedaya. Kula Elia Budi Raharjo saking GKJ Purwokerto Barat kepareng maosaken renungan patintenan Sada Winedar dinten Ahad tanggal 20 Januari tahun 2026 kanthi irah-irah ojo ana pasulayan. Kadasaraken saking setunggal Korinto bab setunggal ayat ingkang kaping 12 ingkang mekaten suraosipun. Marga saka asmane Gusti kita Yesus Kristus kowe kabeh dipadha saeyek sarta aja nganti ana pasulayan ing antaramu. Nanging kowe padha raket rukuna, tunggal budi sarta tunggal pangrasa. Para sedherek ingkang kinasih, wonten bebasan Jawi ingkang mekaten. Rukun agawe santosa, cerah agawe buprah. Tegesipun pirukun badhe ndatengaken kegiatan, dene cerah badhe njalari buprah. Saben tiyang ingkang gesang mesti kepingin gesangipun tansah rukun lan tentrem. Kados bebasan menika, Rasul Paulus paring pitedah ingkang sami ing setunggal Korinto bab setunggal ayat 12. Rasul Paulus paring pepinget dhateng pasamuan ing Korinto supados saged gesang ing salebeting tetunggilan ingkang rukun lan nyingkiri tumindak ingkang ndatengaken pasulayan saha njalari bubrahing pasamuan. Awit Gusti Yesus nimbali pasamuan saged mujudaken katresnanipun. Pasaman ingkang kinasih, nalika semanten pasamuan ing kitha Korinto kapisah-pisah dados pinten-pinten kelompok ingkang sami ngakeni ngetut pimpinan pasamuan ingkang beda-beda kados Paulus, Apolos, Kefas utawi Petrus lan ugi Sang Kristus. Kaserat wonten setunggal Korinto bab setunggal ayat 12. Kapisah-pisahipun golongan menika lajeng njalari tuwing cerah ing satengahing pasamuan. Ningali kawontenan ingkang mekaten, Rasul Paulus ngimutaken bilih gegelitaning badanipun Sang Kristus menika boten saged kabagi-bagi. Mila kedahipun sedaya sami saiyek sampun ngantos regejekan, malah kepara sami raket rukun, tunggal budi sarta tunggal pangraos. Para sedherek ingkang kinasih, bebasan rukun agawe santosa menika ngimutaken bilih kekiyataning pasamuan menika menawi sami saiyek lan mujudaken patunggilan ingkang nengsemaken. Nalika pasamuan sami nunggil saiyek mujudaken katresnanipun Gusti lan nindakaken timbalanipun, sanadyan ngadepi rubedo lan bilai, mboten badhe gampil kawon lan semplah. Kosok wangsulipun menawi pasamuan lampahipun namung regejegan, kebak ing pasulayan, pasamuan mboten badhe tentrem lan majeng ing pelatosanipun.
Pramila menawi wekdal menika pasamuan-pasamuanipun Gusti remen regejekan, perlu panjenengan emutaken kanthi katresnan supados wangsul malih ing katresnanipun Gusti Yesus Kristus ingkang sejati. Amin.